beatbox solo ginang kene reaction video mana beriwam nang UK beatbox championship langsung telok wae yo. Salah siji tim beatbox yang paling apik sak donya saka Prancis iki lagi showcase ono nang kejuaraan beatbox sak Inggris jenenge beriwam. Nah, menungso niku ana papat. Jenenge Fitness, Redmine, MP14 karo Wawat. Ngopo kok Beriwam kuwi ya tak arani apik, soale dheweke iki musikalitasi ketoto tenan. Melodine terus pecah swara. Terus musikalisasine yo dirungokke iki jan nyamleng tenan. Langsung delok wae ya ora. Dadi ora kerwaton gedebak-gedebuk tok. Terus so asik. Tapi ya pancen sing jenenge beatbox team kuwi ya kudu ngiseni siji lan sak pitut-turute. Dadi anggotane kuwi siji lan sak liyane kuwi ya padha ngiseni kuwi mau. Dadine engko musik sing dihasilke beatboxe kuwi ya dirungokke jan nyaman tenan. Mbuh engko padha-padha beatboxere karo wong-wong liyane. Nah iki pecah swarane iki sing hameng iki. Nah kuwi siji lan sak liyane kuwi jan chemistry-ne apa ya. Dadi ya padha-padha ngisine lan tempone terus wektu dheweke siji lan sak liyane ngisi kuwi iso pas. Nah iki nah hamingnya pecah suarane suara siji loro telu iso sip no, iso pas banget tempone. Tadi nengko hasil suarane yo jan ketok wah ketok realistis tenan. Bisa main akeh musik. Salah siji ne ya kaya Rasta ngene iki apa ngene jenenge apa ya musike Jamaikanan ini gitu. Lali aku genre musike. Klasikan ya iso, musik-musik klasik. EDM ya iso. Beriwam ki ya sempat melu acara semacam Got Talent ngono kuwi nang Itali bareng. Terus sing personile MB14 kuwi ya melu audisi Got Talent semacam Got Talent kuwi nang Prancis. Terus sing jenenge Wawat kuwi ya juara sak Prancis. Terus Wawat karo Fitness kuwi ya gawe duet tim lagi wae juara. Sempat juara ora lagi wae tapi ya sempat juara nang Prancis bareng. Terus Fitness karo Redman yo gawe duet terus menang neng Beatbox World Camp. Nah iki andalane Animal saka Martin Garrix digawane ulang. Musikalisasi men. Ki wong papat-papate iki nek kon main loop station yo sangar-sangar kabeh ndek.
mungkin amarga wis do biasa main tim, dadi nek kon main loop station no ngerti cara ngisi sing bener. Nah, suara vokal ya do api-api kabeh. Beatbox musicality as its finest. Tapi koyone kualitas audionya kurang marem. Soale yo koyo kurang di mastering sithik ngono yo. Senajan yo wis enak di rumah oke sih. Iki koyone track anyar iki sing iki. Apa iki lagune? Hip hop. Perancis ini terkenal karo tim beatbox. Biyen ana under control, saiki very well. Oke, okay, mau reaction video, so aku ketemu menang reaction video. Beatbox solo sisa terus sih.